Halo Tan. Halo Li. Iya, Solo lagi musim apa? Iki Solo musim udan. Lah, Jogja musim apa? Musim wong meteng. Aku dodol gaster wae malah. Tak dengaran telepone nang apa? Ngene lho, kowe iki isih maklaran mobil apa ora? Lho, maklaran mobil isih no jalan lho. Oh, iki tonggo kowe ana sing golek. Tapi goleke mobil tua, kowe ana barangnya apa ora? Mobil tua enak kan? Ada dagangan piye? Nah, tenan mobil tua tenan to kuwi. Ya tua tenan no. Amlakune wis nganggo teken kok. Wah, nek ngono mending tak bayari dhewe wae to. Oh, kok tuku dhewe mbok apa? Nah, tak nggo negel kowe kuwi.